Ali yang mantap. Aduh sedap. Loh, nyapa kok malah lagu iki? Lha kowe jenenge Aku nesu. oh nesu Wong arep omong arep kenalan mbok ganggu ae. Yo nek nesu yo nesu kok iso ngomong ae, Mas. ngomong ae. Jajal nesu. Ayo nesu. Nesu padan belas. Namanya siapa, Dek? Nganggo lagu, Mas. Iyalah. Iyalah, Mbak. Ting-tingane Sekar Sari mau tak bilang. Kowe rock Serkasari bareng. Lho piye ta? Budi Wijaya lho. Lodrok apa? Nah, Nama saya ini Mbak Liti. Awakku kuruk randuwe gizi. Yen aku ngamuk bojoku wedi. Tak rangkul tak canda terus tak miki. Ngawur. Mbok mi karo apa? Mbok mi karo apa?